Kiai Abbas dikirim surat kalian Mbah Kiai Hasyim Asy'ari lewat kurir disuwun rawuh wonten Surabaya perlu ngadepi Inggris. Bung Tomo sederenge tanggal 7 November sowan dhateng Kiai rencana perang melawan Inggris tanggal 7 November nyuwun pangestu. Kiai jawab, aja tanggal 7. Kiai ngoten niku Pak, ngenteni rawuhe Ki Abbas. Nek wis Ki Abbas kibihake rawuh, monggo panjenengan badhe memberikan komando perang melawan Inggris. Tanggal 7 November dereng, 8, 9, 10 November Mbah Ki Abbas rawuh wonten Surabaya. Bung Tomo diberitahu langsung wah. Komandan lewat radio. Bismillah Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Niku mau ijazah bismillah Allahu Akbar niku sanga kiai lho, Pak. Lho. Bung Tomo iki ra iso ngawiti perang gak iso. Ngawiti perang maca apa gak iso. Lho dikandhani kok mbantah. Sing iso niku kiai. Mulane diuruki bismillah Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mungkin ana sing bantah, kok ora ana Rahmanir-Rahim. Senengane bantah. Situasi itu tidak menghendaki panjang-panjang. Paham? Padha mbek wong gawe anak. Niku donga saka Nabi nggih, mboten nonton Rahmanir-Rahim. Bismillah ngoten mawon. Allahumma jannibni syaitan wa jannibni syaitan ma razaqtani. Wis rampung. Metu dadi ngene-ngene iki. Lah Mbah Abbas dipasrai jaga langit. Sanggup sampean jaga langit? Santri, sanggup jaga langit? Ah, nak delok potongan. Bayangno Pak, langit yang jaga Pak. Mbak Abbas maos ayat kursi ping 7 tanpa ambekan. Sing rokokan meroy ra kuat ping 7 tanpa ambekan ayat kursi. Terus donga khusus diwaca Pak. Bar langsung ndangak. Wong ngenti langit njaga langit. Sampeyan perang ndangak wani. Hidup prudul ndasem tenan. Wonten mabur Inggris pesawat tempur Inggris saka kidul Pak. Saka lor ngidul Pak. Ngeng. Mbah Abbas saya ngandhap namung ngeten. Pok. Ngeng. Pok. Pok niku dawah. Kowe melok pok tanggane. Jenderal Inggris malah bingung. Iki perang apa? Perang kok pok. Saking bingungnya Jenderal Malvi sampai mati Pak teng Surabaya. Inggris tidak pernah kehilangan seorang jenderal di medan perang manapun, di benua manapun, di negara manapun, kecuali di Surabaya menghadapi
Kia matek kon gak iki. Alhamdulillah. Kiai. Masya Allah. Semoga untuk barokah kiai Allahumma. Para rawuh ingkang kula mulyakaken. Mulane sampai negara duwe konstitusi mukaddimah undang-undang sing unine dengan rahmat Allah yang maha kuasa sampailah bangsa Indonesia ke pintu gerbang kemerdekaan dengan rahmat Allah. Lho barang wis merdeka lali dasar negara itu fondasi. Hukum dan aturan adalah bangunan. Kalau bangunan tidak sesuai dengan fondasi, maka rumah itu cepat atau lambat pasti hancur. Undang-Undang Dasar 45 dengan pembukaannya seperti itu. Kemudian dasar negara adalah ketuhanan yang Maha Esa. Itu adalah fondasi. Bangunannya adalah aturan hukum yang berlaku di dalam negara ini. Kalau aturan hukum dibuat tidak sesuai dengan fondasi, maka negara itu cepat atau lambat akan hancur. Dikandani kiai kok gak nganjel. Nganjel mboten? Nganjel mboten? Nek ana bangunan gak cocok karo fondasi, remuk napa ajur? Cubi dasar ketuhanan yang Maha Esa dengan rahmat Allah. Dadak hukum positif munggal ngeten, Pak. Zina boleh asal suka sama suka. Iki negara apa? Iki negara. Itu namanya bangunan tidak sesuai dengan fondasi. Dan kalau itu diteruskan, hancur negara ini. Para rawuh. Ana sing bantah. Mboten apa, wonten televisi, wonten pelacur-pelacur dicekel polisi ditumpakno montor Kijang. Di kok kantor Kapolsek. Iku pelacur sing gak resmi Pak Kopok. Sing resmi bebas. Sing dicekeli gak resmi, Pak. Sing resmi gak apa-apa. Sebab dilindungi oleh KUHP. Zina boleh asal suka sama suka. Besok Pak Bambang ditakoni pangeran, mbah aku ora jawab. DPR pusat proses nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Cuma nompa-nompa bayaran tok. Pikir diproses, Pak. Lah kula nak ditakoni, kula jawab, kula ampun apa? Ampun ngomong. Ya Allah, negara apa iki Pak, Masya Allah. Bagaimana istighosah bisa dikabulkan Allah? Nangis pitung dina pitung bengi kowe. Nyuwun datang Allah Subhanahu wa taala supaya bangsa ini krisis bisa dihilangkan. Krisis hilang, musibah hilang. Gak iso. Ayo njungkung pitung dina kurang percayane. Wiridan sak jagat kurang percayane. Selama aturan-aturan yang melanggar Allah dibiarkan, tidak dirubah, selama itu Allah tidak ridho dan Allah marah.
Ora iso. Aturan iku kudu dirobah, Pak. Para rawuh. Santri-santri proso sing disiapno dening para masyayikh tamat saka mriki bakjane lolos saking musyawarah kudu siap nggih siap mantep alhamdulillah jadi kiai panjenengan gak rugi kiai nu rekoso lho Pak lho lek ketoke niku enak kiai jane rekoso kiai kula nate jadi kiai rekoso nate Pak lho saestu kalau tak cerita nggih purun bapak kula sedo kula jadi kiai anyar-anyaran isih enrayen ujug-ujug ana wong njaluk donga perkarane bayine sing dikandung sing wedok gak iso metu-metu. Wah niku donga wangil Pak niku Pak. Kula ki anyar-anyaran dituki perkara wangil ngoten niku wah piye iki jaran. Ah kula ngawur ngoten mawon. Kadung diceluk kiai. Kula pentna gelas, kula isi banyu, kula sebul Pak. Tengah-tengah tiange. Bismillah. Metu kersane Allah. Ora metu kersane Allah. Donga kok dikeplok iki piye? Ditampa kalian tiange pamit mungkin ngeten tiange matur nuwun Kiai salaman tok ora ana apa-apa sabar innallaha ma'as sabirin wonge mungkur kula gremeng Pak piyambake tesik krungu ngoten. Bayi ra iso metu kandha kiai. Gaya anak menengahe. Jadi sing ora enak mesti dibantu kiai. Tok omah diombekno ndelalah kersane Allah diparingi medal. Iku lak sing mandi, cerita mandi. Cerita sing ngobos pirang-pirang kok. Kula cerita sing ngobos nggih. Pak Sukran niki kula nyen sepunten segede niki nambah sithik mawon nggih. Karek sitok niki. Terakhir. Gang pirang dina tekani wong maneh, Pak. Perkarane sapine lara. Bar saiki sapi lara kok kondhek kiai. Nasib. Nggih kula sebul malih Pak. Pendake toya ning gelas kula sebul bismillah. Mati kersane Allah. Urip kersane Allah. Wis Pak tok omah gebyur ndase sapi. Tok omah digebyur mati tenan. Sekap semanten nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.